Yes. Adi Semolewo. Dengaren. Si Adi lumawat ana ing Malang. Panjenipun kula badhe sowan wonten ngersa panjenengan Kang Mas, malah dapur kepasan Yogi panjenengan dumugi wonten ing papan menika. Umpama sliramu kepengin tak dherekke ning Pendopo Agung, ora dadi ngopo. Nek pancen ana kawigaten sing wigati banget. Mboten sisah wonten papan menika cekap kula kalian panjenengan kemawon Kang Mas. Eneng apa, Di? Dene kowe ana ing Malang. Iki mau saka Japanan apa saka ngendi? Tunipun kula menika saking Mataram. Mataram. Inggih. Banjur kula dipunutus kalian Kanjeng Panemban Senopati ingkang supados nanjaken dumateng panjenengan. Nanjehke perkara apa? Sampun sawetawis wekdal panjenengan boten sowan wonten ing Mataram. Tunipun wonten menapa, Kang Mas? Ya. Pancen tak sengaja, Di. Aku kepengin mandiring pribadi. Mataram yo Mataram, Malang yo Malang. Nuwun sewu, Kang Mas. Panjenengan anggadhe kersa ing mangkaten menika dasaripun menapa? Dasare pancen aku kepengin urip dhewe. Malang iso ngadeg dhewe, ora njagake paliwirmane wong saka Mataram. Dadi yen perlu Malang kuwi ora butuhke Mataram. Di sak penak-penake direhke, luwih becik ngerehke. Kang Mas, menawi panjenengan kesupen kula ingkang ngemutaken. Sedaya kadipaten ing Brang Wetan menika kabawa pemerintahan wonten ing Mataram. Mila menika sampun dados pranatan menawi pendak saben Brang Wetan kedah asok upeti wonten ing Mataram. Mila Kang Mas monggo. Monggo panjenengan kula dherekaken wonten ing Mataram sowan wonten ngersanipun Kanjeng Panemban Senopati. Edi, ing arep tak kandhake. Aku wis emoh. Aku wis wegah sowan ing Mataram. Yen perlu rene kowe kuwi kalebu adiku. Kowe ngombe ngono karo pun kakang. Yen perlu kabeh Bupati Brang Wetan nyawiji ana ing Kadipaten Malang. Nuwun sewu Kang Mas. Nyawiji kula kersa nanging panjenengan mitung lepat. Panjenengan menika merengkang pernatan wonten ing Mataram. Di, kene ya. Pancen wis tak sengaja aku kepengin merengkang pranatan. Mergo aku kepengin ngadeg dhewe. Aku ora butuhke Mataram. Yen perlu punjering pemerintahan kuwi ning Malang. Menawi mekaten panjenengan boten saged kula emutaken. Tak jaluk ya, Di. Kowe iki wong Brang Wetan. Kowe aja mbelani Mataram. Kang Mas, kula pinangka duta ing Mataram, nggih senopati ing Mataram. Kula dipun betani Purbawasesa. Menawi panjenengan boten saged kula emotaken wonten mriki ingkang wonten namung senopati. Lepas saking pasederekan. Oh ngono. Keparat ngurang toto. Sugih Kendel Bondo. Wane aja ndadak asal sumbang ya maju ke para ngarsi. Tandi ngono krido mambe. Atu cocok lawan pak.
kadang dewa ora mata angon sati sing prayitna lena tumekane Oh,
pancen prajurit kok ya Yong ya. Nah, sing mandegane sapa? Ayo karan wis koyo ngono kuwi. Mula nek padha metu ki ya sing dirungokke carane perang piye rak ya ngono ta Yong. Heh. Kok kaya bocah cilik wae. Heh. Lho lah kok ning ndi piye ta? Lho gegladen. Apa wis padha pinter apa durung, heh? Lho kok sumelang? Lah jenengan nek dipek bojo ora gelem anggur iso ngalahke aku. Lho ora kalah-kalah ra bojo. Lho jenenge prajurit wanita sing mandhegane mana? Rama? Jenenge? Iya. Ini yang berbaret no. Nun sewu. Se. Ambekane ben longgar se. Kampung kau jenengan menika mboten nate kados ngaten ajeng wonten ngene. Iki mau Rama rak lagi naliti kabeh para prajurit sing jaga. Kadadak pamanmu Somalewa kuwi teko. Paman Somalewa? Heeh. Lha lajeng? Dhewekne utusan saka Mataram. Supaya Rama bakal diderekke ning Mataram. Ning kabeh mau wis dadi sesantining Rama. Yen Rama kuwi nedya mbalela. Ora kepengin sowan ana ning Mataram. Ning ya merga adreng pamanmu nggone kepengin mundi dawuh. Panembahan Senopati nganti ndadekake perang. Ning emane Rama kasoran. Mula saka kuwi. Jenengan kasoran? Purbarna. Kowe iki putraku. Aku ngerti wiwit cilik nganti dewasa. Kowe gladen olah belaraga. Olahing peperangan. Kowe pinter nganggo gegaman. Klebu kabeh iki perjuritmu. Dimirengke ya kabeh prajurit. Ngene ya. Rene kowe kabeh wis tau gegladen perang. Aja mung gegladen. Kepinteranmu gunake. Iki negara lagi perang. Mula saka kuwi najan to kowe wadon. Ning aku percaya sing gula entah kowe kabeh kuwi putraku Purbaretna. Mula saka kuwi Purbaretna. Rama nyuwun supaya kowe ngendhakke pakartine pamanmu Somalewa. Yen perlu brengketen supaya dadi siji gelem nyawiji karo Rama. Mbuh piye caramu Rama ora ngerti. Duh Kanjeng Rama. Kula putra panjenengan, badhe kados pundi kemawon kula sabela kalian panjenengan Rama. Ayo tenan. Yen ngono Ger Prayune Rama kuwi isih dioyak pamanmu. Isih dipunoyak Rama. Aku tak sumingkir adepana pamanmu Somalewa. Wis ngaten wong-wong sumingkir nggih Rama nggih. Prajurit mireng dhewe to yen to Kanjeng Rama lagi dioyak. Sadangi ning pamanmu. Roborono. Somalewa. Endi bapakmu? Kon maju. Aja delik kaya bocah wadon sing kembenan minting-minting. Lah, kiryen. Non sewu nggih Paman Somalewa. Proboretno kuwi. Nah, panjenengan menika lak kapernah nem. Bener. Lho, menawi panjenengan badhe merjayani Kanjeng Rama, menapa panjenengan boten ajrih menawi dosa? Dosa ki manggon ing ngendi? Jer bapakmu ki luput. Bapakmu kuwi salah, wis merengkang peranatan ning Mataram. Mula
Bapakmu kon rene tak patenane pancen ra iso tak elingke. Paman Somalewa. Ampun panjenengan ampun ngoyak Kanjeng Rama. Kula mawon sing wonten papan mriki. Kok kowe ya aja kowe to, Ndruk. Kosek to, aja kowe. Lho kok ora ngene lho Prabu Retno, tak omong ngene. Kenapa? Eh. Kowe iki bocah wadon. Kok rimo-rimo piye ta wong mungsu kok dirimo? Eh? Ning ngatasi rumiyin mengke menawi kok bukan boten piye. Lah terus? Sik. Ya sumingkir ora apa-apa prajurit. Ning yo sumingkir, do sumingkir. Paman Sumolewo. Prabu Retno. Sampun panjenengan galih? Kok ora wis tak pikir iki piye? Lah, dipikir nggih ta kaya ngeten iki. Lho napa eneng to jeneng wong enom kok mungsuh karo wong tuwa terus kaya ngeten iki carane? Lho, jer bapakmu kuwi mau salah. Wis tak elingke. Lah, kok nang pati napa panjenengan ya ora kelangan? Yo nek dipetong kelangan aku yo kelangan ning kepiye meneh iki wis kewajiban. Kewajiban iki lak nonton sedulur to nggih sampean iki. Kosek, kok kowe lembelo bapakmu tenanan kuwi lho. Ora belo piye wong anake kok ora entuk belo. Yo bener kowe anake nanging kowe bisa metung, kudune iso metung di sing salah di sing bener. Lho. Nek pancen bapakmu salah kowe kudune melu ngelengke nduk cahayu. Nggih ora iso. Padake napa wae? Wong tuwa ya dibelani kok jenengane piye? Lho, saiki nek kowe arep belo, kowe arep ngopo? Lho, belo arep tekan ngendi ya pokok tak belan kan semekaning pati? Lho, kowe wani mati? Lho kok ora wani napa? Kowe nek tak pateni ning kene? Pateni? Tak pateni. Tak pateni lho. Pateni. Pateni tenan mengko. Pateni tenan piye? Pateni yo. Pateni yo. Pateni tenan mengko malah. Mangsane pok aku wedi ngono apa piye? Kosek toh, perubahan. Orang kosek, hey. Saiki. Iya. Kue anggar ngonoknya malah bingung aku harus ngomong apa. Bingung. Sampai ini kepiye toh. Jaloknya apa? Lo ini papan kena rematen ini kan jerobat tak ndak ke. Saiki ngene. Aku ora bakal mbacut ke kakarepanku. Nanging ono ijole. Ijole apa? Ijole, kue pengen ngerti. Nge? Kue kudu gelem dadi bojoku. Hah? Gelem dadi bojoku. Sik. Kok sik piye? Baleni neh. Kowe gelem dadi bojoku. Nek kowe gelem dadi bojoku, aku ora bakal goleki wong tuamu. Iki arep kurang ajar iki sajake. Kok kurang ajar kuwi? Kurang ajar no. Lho, kurang ajare manggon ning ndi? Sampeyan mau kandha ya ta? Yen mungsuh karo wong tuaku, lho bareng saiki ketemu aku. Lho kok arep kaya ngoten apa ya ora aneh ta kaya ngono kuwi? Aneh kepiye? Lho aneh wae sampeyan iki. Dasare kowe ayu. Aku wong lanang. Mungsuhi nek aku karo bapakmu. Ya karep aku ora pengen. Manut. Kok mau piye? Sampeyan iki ngayap. Sono lho wis ngono. Apa kurang gagah aku? Aku adipati. Dasare isih Joko. Paman Somalewa. Sinten to sing jeneng ngertos sing jenengan iki ayune giagah gedhe dhuwur. Iya gose niku sak giagate semawungan niku teke jenengan. Lho ning emane Paman Somalewa? Lho kok padake kaya Siro. Siro-siro ne sapa? Dipikir sing wonten lho sampean iki. Siro pangir. Kodhek nyong ngudut.